pun Mbak Eka uget-uget. Judulnya apa, Nduk, Kak? Menika isih tresno menika, Yong. Isih tresno. Nggih, isih tresno karo aku. Mbak. Tak kira isih tresno karo aku. Ning ora nak karo awakmu kok ora isih tresno, pancen aku sayang, gemes aku. Iya. Arek kok dikoyo ngopo ngono lho. Aku tetep sayang karo awakmu. Aja ngono wae, kalau diperoki anu sing bedrok. Win, kowe diincim lek bedhug kowe wisan. Kae anu kakak kandungmu to? Kakak kandung. Kak Mahmud. Ngopo to jan ngono kuwi? Ngopo kok mau anu barang? Kok anu barang ki anu barang. Palikmu to. Mas, merene. Mas, Mas. Oh, Mas. Kono lahir dhisik aku keri. Iya, iya. Yo, coba diaturke. Isih tresno karya Eka Prihatiningsih. Yo, heeh, yo. Uget-uget. Yo. Subscriber di Jolaras Indonesia karya Eka Prihatiningsih. Thank you.
isih ono karyane Mbak Eka Ugut-Ugut kok diambilke mergo iki karya. Iki ya ciptane Mbak Eka ya. Oh iya. Lagune. Heeh ka. Iki lagumu ya. Siki sih judul apa? Lewat topo. Lebih ya pengen ngerti, jadi ki monetal streaming kan ngerti ki judul ki ki. Judul ki kan lewat. Lewat. Ayo lewat topo. Yus lewat. Gur lewat tu noda. Maksud judulnya lewat. Lebih ya. Yo po. Ngeyel, ngeyel kan dan ibu ngeyel. Boten. Berapa ngeyel? Boten. Boten. Anu kadangnya bapak lho kok. Bapak beduk. Bapakmu kae sing beduk kae. Beduk. Mulan anak uncek. Siap nggon gitare. Gitar, gitar ya. Gitar, gitar Mas Gus. Wis muni ora gitare, yo. Ya. Piye? Suarane apik, iso nabuh rebab, iso ngenong dan sebagainya, mumpuni temenanan, Gong. Heeh. Mayang nggih, sakit to menika Mas. Mayang yo hebat. Wah, piye? Apa-apa tok iso to, Cak. Nggih, matur nuwun Sabdo Utama Channel utawa SO Channel, wis sowan pikulan. Nggih. Ya. Siap, Nduk Eka karo Mas Yo? Nggih. Nah. SO Channel nggih. Indrone saking SO Channel. SO Channel. Heeh, iya. Ngene Pak. No. Ya, ini dikit tabuhi gamelan nih suara dia. Saget. Oh ya, gamelannya melu. Nah, ya. Ngan karo kendang nih suara, ditambahin kendang. Boten. Saget, sawang ya. Oh improv, improvisasi. Ya, menawa penak, KPI dicoba kak. Ya, rapi enak orang bayar. Oh ya. Moga. Yuk. Nah. Ya. Yuk. Aku pamit, lila.
Oplos yang meriah untuk Eka Prihatiningsih. Matur nuwun dan oplos juga untuk teman-teman Bijolaras Indonesia. Matur sembah nuwun.